Terus sedherek ingkang kinasih wonten ing patinggilanipun Gusti Yesus Kristus. Dalu menika Jumuwah Kliwon Surya kaping 2 Maret 2020. Kita sarengan badhe kraos-kraosaken pangantikanipun Gusti. Waosan dinten menika kula petik saking Jabur Mazmur 33. Jabur Mazmur 33 meratelaken makaten. Sang Yehowa iku pangenku, aku ora kekurangan apa-apa. Aku diplegungake ana ing panggonan kang akeh sukete. Aku digiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem. Nyawaku diayemake sarta dituntun ing dalaning kabeneran marga saka asmane. Malah senadyan lumaku ana ing jurang paling menganing pati, aku ora wedi marang bilai. Margi paduka ingkang nganti kawula teken ka paduka, solantaran paduka menika saming lipur kawula. Paduka nata pasegahan kangge kawula wonten ing ajengipun satru kawula. Sirah kawula paduka jebati kalian lisah. Tuwung kawula kebak mencep-mencep. Amargi namung kabegjan lan kadarman ingkang badhe nyirit lampah kawula salaminipun gesang. Soho kawula badhe manggen wonten ing padalmaning Sang Yehowa ing salaminipun. Para sing ingkang kinasih, juru Mazmur meratelaken prentuling manahipun magepokan kalian Sang Yehowa Gusti ingkang dipun bekteni. Juru Mazmur nyebat panjenenganipun menika kadya sang pangen. Pangen ingkang tresna dhateng para mindha kagunganipun. Pramila menawi kita gatosaken pangen menika babar kasainan-kasainan ingkang kapratelakaken dening juru Mazmur mekaten. Ingkang kapisan, Sang Yehowa minangka pangen menika nyekapi kabetahan mendo kagunganipun. Kadya mendo ingkang kaplegungaken ing papan panggonan ingkang kebak ing kasegeran. Kadya mendo ingkang dipun cekapi ing kabetahan toya satemah damel segering gesang mendo kagunganipun. Panjenenganipun nyekapi kajasmanen kabetahan menapa dene pepinginanipun para mendo kagunganipun. Ingkang kok kalih sang pangen menika ugi nuntun mendo-mendo kagunganipun ing margining kaleresan. Bab tata karohanen mekaten ugi magepokan kalian tata batos. Sang pangen nuntun mendo kagunganipun kaenraken dhateng kasampurnaning samukawis. Satemah katentreman karahayon ingkang kababaraken dening sang pangen menika estu damel tentrem damel ayem manahipun para mendo kagunganipun sang pangen sejati. Juru Mazmur ugi mratelakaken sang pangen menika ngamping-ngampingi ing kawontenan ingkang gegirisi. Mila dipun gambaraken kadya mendo ingkang lumampah ing jurang paling menganing pepejah. Nanging mendo menika sami rahayu wilujeng jalaran sang pangen piyambak ingkang ngamping-ngampingi saha ngrampit para mendo kagunganipun kasebat. Lan juru Mazmur ugi mratelakaken sang pangen ingkang sejati
ngrentahaken kadarman ing sauruting gesangipun para mendo kagunganipun. Kadarman nggih menika kasainan. Kadarman ingkang ateges katresnan lan sih rahmat. Menika ingkang kababaraken dening Sang Pangen tumrap para mendo kagunganipun. Para sederek, monggo kita sami nglenggono ing salebeting manah kita piyambak-piyambak. Estu Gusti Allah menika minangka Sang Pangen ingkang sejati tumraping kula lan panjenengan sedaya. Panjenenganipun boten badhe negakaken kita. Panjenenganipun boten badhe nilar kita. Mirungganipun wonten ing kawontenan ingkang bilaeni, ing kawontenan ingkang gegirisi. Jalaran panjenenganipun boten badhe ngendelaken para mento kagunganipun kamangsa dening kawontenan-kawontenan ingkang jalari pepes pengajeng-ajeng ingkang jalari semplah nglokro. Pramila timbalan tumrap kita sedaya. Bikak manah kita lan kita estu nglengganani kasainanipun Sang Pangen sejati ingkang kababar ing sauruting gesang kita wiwit rumiyin sak mangke enggo ing slaminipun. Wilujeng aso Gusti berkahi kita sedaya lan sih rahmat menapa dene pangayomaning Sang Pangen sejati tansah kababar wonten ing gesang kita samangke dumugi ing slami-laminipun. Amin.